Ma? Daya sak menit kae rambok jam 09.00 ma. Iya sak wis jam 09.00 ae. Dijat kan mulai ae ngremo. Dikon ngencingi dhisik kendange kono. Mama. Apa jabe ki anu tak pasrah awakmu lho ya. Iya. Kan ya. Siat-siat. Kendange kenceng ngono. Ae nang ngremo pesawat. Mama. Apa? Tandane iki kon dia ae. Arek Mojokerto sisi to. Ayo nek sitok teko Mojokerto. Sing sitok teko Pandes. Pandes. Iya. Biasa ae. Sing endang ae. Sing endang. Ya, saya ingin nang jihad. Jihad cara rejo. Iya, selari berai ini teman hari untung ini diblok ini. Ayo, jami kus mepet ini. Saya jihad. Ngeremo ah. Dah, ya usah kere. Ayo, cak, ngeremo, cak. Thank you.
talame jebul nek talame mek sampur ngene. Kene. Iya wis. Sebelakno wis. Sing sitik rene metu kene nang gedhok kene. Jan iki. Ya, kene iki kene Dik, kene. Oh, wis. Apa wis udah ya yake sing gedhok mah. Gedhok ae. Ayo jat, gedhok jat. Siti gae. Cak Niti ta? Iya. Ayo tandake mel aku kene, mburi. Niti kok mburi kene. Mburi kene. Iki kok Cak Niti nang pojokan lho nggo kursi. Waduh, rek singitan aja Cak Niti. Iya sing duwe kae. Niti Cak Niti. Cak Niti. Cak Niti ana ember ta? Iya, biasa ae. Cak Niti. Iku wonge mojok ae kok Cak Niti opo? Wong rene opo? Ayo, tandake Niti aku kene. Ayo, opo lah opo rek lah opo. Iki lho Cak, tiban sampur iki lho ah, dinten tamu-tamu iki sampeyan. Bal. Bal. Apa? Duit nek teleki rek. Seneng perlu. Ayo Bal. Delok sabuke otok iki duit tok iki. Jenenge atek. Jarmodya. Sang katut.
kabeh to ta. Arek-arek ngajak enom terus iki. Bener ya. Cak. Tandak sing teko Jakarta iki tembelen, Cak. Lah, 2000, 2000. Sing sitok lho, sing sitok. Duwe rek. Awas lu dua arisan. Kabeh rek ya. Nggih. Kasah didum rata sing apik. Kabeh iki, Cak. Yat kendangmu sing enak lho, Yat. Nggih. Alah, gak apa-apa iki. Rumah lho, Pak Niti. Aja kuwatir, Yat. Kau apa kendinge, Cak? Kendinge napa, Pak Niti? Blandaran baru. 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 Yeah.
lewat mari kan. Serek. Tak hormat, hormati, hormati kanca. Kok terus aku ae sih? Amin. Hormati kanca. Kamu jane ngore. Sampun rawo sak lebetipun tratap agung sak inggilipun siki pagelaran lenggah kajeng sono plituran kula ing mriki sami-sami tamu ananging kadadosaken wakil kalian kang hadah hajat Pak Niti Anemer perlu badhe bagi sampur. Bok bile mangke wonten klentak-klentunipun pelanda. Para rawuh mawon mugi paring pangapunten Kang Agung. Perlu nirek cek gak pedes duluran. Bener cak, bener cak. Lare-lare tak buat rek sing enak. Ngingini bab pasugatan. Mbok menawi mangke wonten pasugatan-pasugatan ingkang kirang skeco, mugi para rawuh mawon paring pangapunten dhateng kang gadhah hajat. Iya, ya. Pokoke seneng. Aja kuwatir tambule. Si degae paribasan nek nang pacuk rek liwato pelampitan bener cak iya cak metik jelimo pangi teles lah iya iya nek mantuk cak diko pamitan ngedon rimo pangeran sing males cocok pokoke seneng. Ngaturaken bab gending-gending. Gending menika cokek eram-eram sinandung bangu mati sarang burung. Menika sederek kenging dipun damel. Ingkang boten diangsali menika gegeran. Ya, cocok bener ya bener. Jare arek Surabaya paribasan ngene. Iya ya. Bersatu rek kita teguh, bercerai kita jatuh. Cocok. Yeah.
jare ngene rek paribasane. Nang desa tuku sukun. Tuku sukun cuma mok papat. Kalau nek serawungan karo konceng rek, ya. Ayo sing rukun. Nek rukun bisa kuat. Lah ngono ta. Cocok. Yo cak, yo cak. Dari paribasannya arek idulkan ini. Ya apa ya? Sewek parang bati ireng. Iya ya. Cuma siji larang regane. Sewek ya api. Gak ngelarang rek. Wong lanang seneng-seneng. Pokok gak lali anak bojone. Oh, ojo kupi ya. Cari. Ayo nanti sewek rek. Iya. Aturaken bab lampai pun sampur. Lampai pun sampur menika ngangger parepan serek. Nggih, menawi dawa wetan erep wetan ingkang ngintun utawi nglarai. Menawi dawa kilen erep kilen ingkang nglarai. Nggih, cocok nek. Salintu-lintunipun inggih sami ingkang kula sebat kala ngajeng wau. Wonten paribasan krepek gedang rek godho telo. Iya ya Cak. Titi edang nek padha krasa. Beris bolo. Para rawuh kemawon menawi kedawan sampur langkung rumiyin sampun dadosaken bingah penggali ingkang kedawan sampur kantun ampun dadosaken rentakipun penggali. Bener adik mangkel marai gak rukun rek. Bener cocok bayaran sik pokoke seneng ya. Reneng pelandang sampun ngaturaken sampun cekap. Sakmenika pelandang gobek mengilen, gobek mengetan. Ketingal widodari kali pekawis mandap saking kayangan Suralaya. Iya iya Cak. Cemlorot kadya daru. Kaireng gamelan lukananta. Dawa wonten salebetipun tengatahipun kutha Surabaya ngangge kodong jula-juli. Iya, sapa wis mari Carjo iki. Oh, Carjo saiki. Carjo. Oh, iya sih. Carjo, Carjo blantik iki. Iya. Ayo kene. Ayo ini ngiting aku ta, tandai rek. Gendinge napa, Cak? Biasa ae arek mbogen. Yang layang. Yang layang, Cak. Seneng ae layang-layang iki. Iya. Iki 1000, iki nyun 1000. Hei, Cak. Batine sapi kok. Ayo. Oh,
Temo. Ana apa, Cak? Apa, Jo? Peno iku ana. Aku ki dhisik nopo? Peno iku susunan dhisik, Cak. Giliran, Cak Jo, giliran. Aku wis mangan. Oh. Durung wayahe gilirane, durung wayahe RP, Cak, peno iku susu ae. Delon yo sampean. Apa yu apa? Motone ketap kedip ambek kudung iki kalung. Ngono ae. Yu iku anane ketap kedip mergo ya pancene glilipen. Glilipen sate. Gak ngono peneh susu jangenan dhisik, Cak. Aku lak terup kula akeh. Ulum-ulum ku akeh. Terup ndi ae? Buat babatan. Babatan Kedurus. Kedurus Wonokromo. Wonokromo. Wonosari. Wonosari. Wono alas. Oh, wono ae alasan tok ae. Penak tarap tak meneh kae iku ya. Penaknya ku ya bawa dhuwit. Ayo. Bawa apa, Cak? Cacal. Ya ya, Cak wis lungguh kono engko dibage. Ya, Mayo. Iya wis rono bae. Iya, mari engko aku lho ya. Iya, iya, iya. Heeh, iya. Rono.